awake dhewe bengi iki nostalgia. Jaman awake dhewe sepisan nyampur sari jaman biyen malah nek kelingan. Ayo. Mbak Mega tak aturi jumeneng. Iki jaman sepisanan nyampur sari ning daerah Sawit Kidul kono no, walah dalane mungguh mudun iki. Yo karo Dik Mega iki biyen. Ayo nak jumeneng nak. Sugeng dalu Dik Mega. Sugeng dalu ugi Mas Eko. Nggih, menika wonten ing kengersakaken jenang gula saking Pak Sugiono Jambi lewat live streaming. Anjing, ngaturaken wilujeng dalu ugi kagem sedaya warga mulusan. Leres. Nggih, ngaturaken sugeng hamirsani ugi kagem sedaya pamirsa di YouTube ngoten. Nggih, iki ya matur sembah nuwun didukung karo channel Dik Mega. Nggih. Sinten Pak Tato? Tato Pakusadewa. Pak Tato Pakusadewa. Nggih, matur sembah nuwun. Iki pelek barang ya, Nok. Dibawani nganggo Asmaradana. Asmaradana pelek barang. Ayo. Nyuwun keplasanipun. Bocah semono kok suarane wis gantem wis. Nggih, jenengan maos komen YouTube mboten? Pripun? Kathah sik tanglet, jenengan ki umur pinten ngoten? Umur kula niku nembe 45. Lah, piye to iki? Tenanan lho iki, Mas. Nggih, alhamdulillah kok tesih 19 tahun. Nggih, kathah alhamdulillah kathah sing remen lho Mas. Alhamdulillah pengestunipun. Alah Dik, ya kaya ngene iki sing tak isani ya mung kaya ngene iki karang ming dalang desa dadi ya anane ya mung kaya ngene iki. Nggih, tegese lak tasih semangat nguri-nguri budaya Jawa. Nggih. Pokoke kagem kula menika sing penting seni budaya Jawi kuwi, seni budaya Jawa kuwi lestari. Nggih, oke sing seneng. Nggih, ayo terus e. Apa cakepane terus e? Dudu bondo dudu rupa. Ya, kuwi jenenge wong nglampahi palakrama kuwi, wong bebrayan kuwi apa? Pawitane dudu bondo dudu rupa. Ayo ditembangke. Ning ora kok. Aku wingi takon bapakmu pitukane jare kon nuntun wedhus kon mikul kambil. Karo kon gendong beras. Kamu kon ning nek tempe gelem ta kon? Ayo diteruske. Tutu pandu tutu rupa. Bocah semene cengkoke wis akeh banget, jan sugih cengkok. Iki tak jaluk cengkok ibu ngati rahyo tak tes. Terus apa cakepane? Among ati pawi tane. Ayo coba. Mega. Nggih. Cepore ne ore ne ore ne. Tak kandhani. Pripun?
Mriki nggih. Kene-kene ra bareng. Nggih. Pripun? Tangane dulu mahke. Peramal. Pak RT, tangane rada kasar berarti wis kulino demok godhong jati, Pak. Aman, aman. Lah kula ki ngarit, kula ki ngoten niku lho. Oh, lah pek meneh niku bundremi. Nadianto Sinden pegaweane ya blandong kayu. Lho wanita ki aja ketok lemah, ayo. Wanita ki harus kelihatan kuat yen lagi sepeleke. Ya, Bu, ya. Napa? Aku ki tak ampet lho gaket mau ki gak kok. Eh lah kowe ki nek karo mbokne kok kaya ngono to. Eh lah, lan jenengan ki ya makmur to. Lah kok iso makmur? Makmur no. Lewuh badine akeh. Ayo, ayo nak diteruske nak. Kor karek nandure. Iya no. Na na na. Yen gampang luwe. Coba sesuk dijajal cengkoke bunyahne. Nggih. Yen gampang luwe gampang. Ah ngono kuwi. Waton ning nggonku nggawa gula teh wis santai. Siap, Tati. Siap. Sesuk tak rono. Nah, yo ditekke. Nenana. Yen wose ning kene iki no. Wong berbarayan kuwi wose ning sing keri iki ayo digongke. Jenang gula ya no kendangi semarangan bunangi semarangan dados ayo no jenang gula ame ajali Terus Siti
mboten niku cakepan. Pripun? Diri mungkin nembang. Nggih. Ning ora curhat to? Mboten. Mboten. Saya siap menampung curhat Anda. Ora kena meri ngono. Ning panggung ki milik bersama. Mboten kok. Ayo nak teruske nak. Dijai pongke. Yo. Karawitan Atmajaya iki ya jenenge ya nek aku mayang ning diri jenenge Atmajaya. Nggih. Dalange ya 6 ya gone 6 sindene ya 6. Wah, 6 kabeh. Nggih niki bayi-bayi nggih tumut. Endi? Bayi. Sing endi? Iki ya. Wah, iya. Ayo nak dintekke nak. Sembah nuwun Dek Megang nggih
alhamdulillah menika ingkang dipun kersakaken dening Bapak Sugiono saking Jambi. Sampun katuraken lumantar kanca-kanca karawitan Atmajaya Production. Nggih, matur sembah nuwun dana tresna ingkang dipun aturaken.